Para kadang sinuba pakurmatan, mugi sami pinaringgih karahayon. Ing ngarsa kita rawuh pusaka agung kang kapirit ing kaluhurane budaya, ing setengahing sanggar pangruwatan punika, kita sami nyekseni pusaka linuwih pinuju saking titisan rasa luhur kadadosan saking kawigunaning Sang Empu Agung. Pinangku dening warangka Gayaman Surakarta hadiningrat kayu cendana wangi. Ingkang kapirit kaluhuran, kasucen lan daya pangayoman. Pusaka punika ingkang badhe kita babar sesarengan. Keris naga sekar ngemut emas, pamore pedaringan kebak, tangguh Kasultanan Cirebon. Pusaka kang nyawiji rasa keagungan, pangayomaning naga, kemekaran kembang, lan cahya kemewahaning emas. Dudu gaman lumrah, nanging pusaka kang ngimut urip, nyimpen piwulang luhur kang kedadosan saka tapaking para leluhur. Dapure naga sekar ngemut emas. Dapur naga sekar punika nglambangake pangayoman kang nyawiji kalawan kamulyan. Naga pralambang pangreksa, kekuatan, kasekten lan daya ngreksa saka piyala. Sekar makili kemekaran, kesuburan, kabegjan lan pangestuning urip. Ngemut emas minangka pralambang kesugihan, padang lan kawilujengan rejeki kang makantar-kantar. Kaya naga kang reksa kembang lan emas kang dicekel lirang permata. Sing duweni pusaka iki diparing kekuatan jaga kaluhuran, ngembangake penguripan lan narik rejeki kang kabuka. Nanging kudu tansah eling supaya emas ora malih dadi jerat hawa nafsu. Pamore pedaringan kebak. Pamor pedaringan kebak punika lambang rejeki kang kebak lan cumepak, kados pedaringan kang kebak isine panganan. Pamor iki dipun damel kanthi kawigunaning empu linuwih ngagem piwulanging rasa suci. Pedaringan kebak ngandharake berkah kang makarya lumantar tangan, usaha kang lancar, dagang kang maju, lan rumah tangga kang makmur. Nanging kang nyekel pusaka iki kudu eling, rejeki mung titipan, ora kabeh kang pinanggih rejeki iku berkah. Sebabe berkah sejati mung bakal cumepak tumrap kang wasis nyawiji ing rasa syukur lan lila. Tangguh Kasultanan Cirebon. Tangguh Kasultanan Cirebon ngemu sifat campuran budaya nyawiji antara pengaruh Jawa, Sunda, lan Tiongkok. Empu Cirebon ngasta piwulang olah pusaka dudu mung gaman, ananging sesawanganing urip. Pusaka Kasultanan Cirebon makili peradaban pesisir kang maju, dagang, diplomasi, lan pengayomaning rakyat. Sapa kang nyekel pusaka Cirebon kudu wasis mimpin keluarga, ngelola dagang, ngreksa kerukunaning masyarakat. Pusaka iki ngelingake mimpin iku dudu mung kuwasa, nanging ngladeni lan ngluhurake kesejahteraning wong akeh. Filosofi lan tuwahe pusaka ya iku: siji, lancar rejeki, dagang maju, usaha berkembang, pangan lan bondo kaparingan cukup. Loro, penguat kewibawan, nguatake kewibawan dadi pemimpin, pembicara lan negosiator sing disegani. Telu, pelindung batin, ngreksa saka fitnah, pengkhianatan lan niat ala. Papat, penarik energi positif, agawe rumah tangga tentrem, usaha berkah, hubungan harmonis. 5. Penyeimbang hawa nafsu, supaya bondo donya sing diduweni ora ngrusak kesadaran batin. Rejeki lan kamulyan iku kaya banyu mili. Wong kang wasis nyekel pusaka iki kudu saged nampa kanthi cukup, nindakake kabecikan supaya berkah tansah lestari lan ora kober ambyar dadi balak. Mugi pusaka punika dados pepadanging gesang, njaga dalan dharma, ngluhurake kaluhuraning urip,
lan nderekake kawilujengan lahir lan batin. Rahayu, wilujeng, slamet pinanggih pepadanging jagat. Nuwun, matur suwun.